apa deh? Apa deh? Mau ini ya? Elsa mau aja. Ya Allah pemirsa, aku angin aku Elsa. Aku dia sore kira ini tapi sedilu orang tak kayak konten. Soalnya wis jam pira ya nih? Sore jam 5 tau? Jam 5 terus aku tak kegenan mantuk. Ki dia mang enek bakul ngenean terus mampir nombas nombak Ida. Lah Mas Eko ki lomba Mas Samyo. Tak tekoki Mas, Mbak Ida ini senengannya panganan apa ya Mas? Aku ngomongnya ya. Terus dia nih gak rohi. Ketawa lagi berarti di Mbak Ida rati tumbas no ini. Tawa cak no Mbak Ida sampean. Oh, karepku kan maksudnya kan sampean bar ngurusi sopo jenenge Elsa kan bar sakit ya yo. Apa tak tukono panganan senengane sampean. Terus walah gak paham ya aku kenapa emang aja gak paham. Terus malah ngono sih Mbak Ida makanan favoritnya apa ya Mas, aku ngono walah gak paham aku kenapa emang banget nih kan Elsa jadi berloro karepku petak tuh kono panganan senengane ngurus caci liki kesel soalnya aku ngono moso ya ini ya noraro aku ayu ngono iya aku lo ratau ngerti ya bemot ngeklek retiku ya doyan kape jadi wo yuk secara tidak langsung ngedol Mbak Ida dremban. Ya sa. Ya maksudnya kan favorit ngono, Mbak. Favorit. Nek sampean iki apa, Mbak, senengane? Paling donat senengane sing seneng. Oh, tapi oke nek sing makanan berat. Kok maksudnya bakso apa sego goreng apa-apa? Bakso. Bakso. Kok yo padha karo Mas Eko yo. Iya ta? Omah iki ki favoritnya bakso, Mbak. Tapi kecuali Yong Sri. Nek mau ya wis anu, Mbak. Nek Yong Sri mie ayam. Mie ayam, Mae. Nek mau wis ana niatan tuku bakso. Heeh, tapi karep kungku Mbak Ida ki mblenger apa ora. Tapi tau ndek mblenger apa ora sampean? Iya, pas mblenger pas anu metenge Elsa ki lho wis mau. Oh, sing biasane seneng pas hamil jadi gak seneng. Jadi gak seneng. Oh, kok iso ya? Kuah yang ngono iki kaya bosen Mbak mblenger. Lah iya, wer-weren nek aran. Loh, kamu mau? Aku mau. Iya. Ikut enggak? Kamu mau? Lo. Bar mandi guys iki wesan. Delon. Sing kaget, Mbak. Terus sih. Sing dideloki mamane terus yo delok. Iki tangi turu mot adus sih. Yo Mbak puana sing ngene kok marai. Heeh. Delok. Iki ngene puana. Tiup tiar sale. Kamu mau? Kamu mau? Lo, diingetin deh. Tetap ya, tetap ya. Kamu kan belum boleh maem. Wah, yo yo. Tutup. Orang jalak mengingeti kok ya buat tutup ngono Bang. Ya aku diploroi. Oh, diingetin deh. Biar apa ngono paling. Mau enggak, Elsa? Yang baik dah di dang di anu kan di sini sini. Sini kok ikut sini. Bismillahirrahmanirrahim. Wes duduk ngene ya. Duduk sini ae. Ini dibeliin sama iki ditumbasno karo ayah mandor, guys. Tapi jadi beda wis kegedean tapi emang di ngene-ngene no. Jadi ben pas lu. Nanti yo sa, nganggo kelekan. Iki lo ngingeti jajan ae. Delok-delok. Apa? Andi Balubi. Kok rupanya kok ngene ngono paling. Kamu ki lho kok lihat Mak Aman terus to, Dek? Orang kumpul. Dek, kamu mau to, Dek? Ki pandangan iki ning riso lae iki pandangan iki. Kamu mau tak gak dikei ngono. Itu untuk ibu dulu ya. Kamu nanti nek udah besar tak beliin lagi sendiri nggih. Loh. Siapa itu? Masih ngantuk gitu. Ibunya siapa? Alhamdulillah rabbil alamin ya Allah. Tipis. Jambune seger tok aku gak dikei ngono. Dadi aku lagi wani rene, guys. Soalnya pancen apa jenenge ngenteni marise. Lah dielsai ndinane jarine iki watuk pilek. Pancen lagi usume. Ki mang Mas Dimas biri ngomong jarine Pak yo yo Mbak lagi. Oh, lagi Pak E. Patuk pilek ono kuwi biasa tapi mau wis ditukokno obat. Lina yo semari yo. Lina wis mari, mak e yo wis winginane kae. Rapa. Aku rapa, Mbak. Palupi iki wis. Hapus kabeh pokoke.
wis tuntas. Sing sak omahku iki, sak omahku sak mbulekku lara kabeh. Yo sume, Mbak. Patok pilek. Padha patok pilek yo. Iki sampean aja sampe, gak yo tampil alhamdulillah sampean yo. Mak sing matur. Oh, mak ini. Soalnya kanu kuwi biasanya virus, Mbak. Ora tau ngombe es tapi yo kena watok pileke. Lah aku lak yo ora tau ngombe es karo dhewe ya. Lah yo. Ning dinding-dinding ngombe ku yo banyu putih. Apa, Dik? Apa? Kamu ngantuk, masih ngantuk kamu. Dek iki aku rene guyu-guyu ae pemirsa sama. Seneng ngono atine. Iki saiki dene lagi tangi turu terus didusi terus rambut. Aku cek lemes. Hmm. Si Elsa ngantuk lagi. Kenapa lagi macam? Cantik. Oh berarti Mbak Ida senengane iki donat. Donat karo bakso. Loh Mas, ndelok Mas. Mbak Ida senengane donat. Ayo. Oh, tak tekok yang ngomong orang paham ambek ngeklek iki. Kok ora isin. Sebrono sebenen. Ya ini ya tak sedeni sisan ae. Ya ini ya ono ora roh. Aku yo ngono yo sa. Ayami jan tenan kok. Ya yo dek yo. Senengane baby crab kok ora roh. Ya wes sarah butuhne sing gurih ora enak isa. Iki tapi lumayan. Heeh, wis lumayan dene lane malah blas juga yo. Wis enak. Kamu belum boleh. Belum boleh. No. Tak bubuk no ya. Mau bubuk. Gendong ae. Gendong apa bubuk dhewe? Kene kelintangan. Kelimbungan. Kelintangan. Kelintangan. Sing sampean, Mbak, iki numbas ro sampean kok, Mbak. Kan diawasi sampean punya Mbak, Mak, Mbak. Ya sampean, Mbak. Wes ketemu, Mbak. Wes maem iki mau lagi permaem ae. Mbami mah, Mbami gak kesini Mbami. Degurin. Dek. Nih, aku pake nih ya. Iya. Yes, aku pake nih ya. Sudah. On. Masya Allah. Tampiknya, oi. Mas ya. Ampun, Ge. Elsa. Mbak Ida wis tau njajal panganan-panganan Korea ngono iki, Gung Mbak Ida. Sing kaya ramen. Gung tau. Nah, iki Mbak Ida iso dicek seneng kono kae. Soai. Aku malah urung tau kok. Oh iya kae, pas aku ngejak Mbak Kemi sampean. Oh iya, pas loro ya sampean ya. Iya ketoke. Oh iya. Heeh. Sing tau kae Mbak Kemi, Mbak Jessica karo Repa, ding aku kae Mbak Repa. Ya wis, guys, ki. Wis bar mandi cuanti. Masya Allah, ini ngantuk lagi. Inilah tante. Antar lagi lah dendeng ini. Dek aja antuk lagi. Susul mae, guys. Dengar kan teh kita? Dek wau. Kata gue meja tadi. Tadi goreng deh. Iya. Mubeng ya. Mak enak kan rene kan mangan. Oh, ajeng mubeng. Lho, sak bisa. Cek apa bisa? Tumbas apa? Nih. Pengen nih. Ayo sini masuk. Iya, Mas Tembu. Oke. Tapi Mas Mubeng. Assalamualaikum. Kuayoan. Berkumpul semuanya. Ulul ketawa wesan. Sini. Awasan, awas Dek Rafa nanti kena Dek Elsa. Guyu enak lo, guys. Jare ora ora. Kasem. Ya, satu nih.
Di sini ya. Mbak Usime sakit tok, Mama. Mandi yo. Loro opo? Maem tumbas kikil kah Laila. Ya Allah. Kikil. Kikil. Ini kepale yo kuwi. Apa nek? Mbok tinggal mandi sih, Mbak. Apa? Soang cuk yo. Suruh guys, jangan mele. Ngerti. Ngerti bu apa ngerti, Mbak? Ya Allah, betapa mantapnya. Sopo iki? Mantap jiwa. Kita kedatangan gue star kali ini. Siapakah dia? Star. Dia berasal dari Kose. Kose aja kaya-kaya sih. Kan siapa? Dia dari suaranya tahu enggak, guys? Dia berasal dari negeri seberang. KKN yang Maghrib. Kenapa aja KKN? Oh, ini. Halo. Halo. Ayune, masyaallah. Terus dia pacar, guys. Udah punya, guys. Mana? Lihat. Oh. Kok wis background biru ae sih? Ya background biru kan mas eta ae, lha akune urung dijaki. Ya wis ke foto dhisik. Foto dhewe sih. Foto dhewe ya, wis duwe aku karek dicetak. Yo yo. Ya Allah. Ini iki gue star kita. Aja kok ngono. Ini kok kenapa Angelem? Ih, kok ngatur sih? Ngatur banget ini bocah. Ya Allah. Oke, mari kita menjamu tamu kita, ya Mbak Kalio. Karena temanku ini di rumah mau hitungan jam. Mm-mm. Di rumah jam piro? Dia bengi. Dia bengi jam 11 malam. Jam 11. Mau balik meneh jam 9 malam. Ora nek 24 jam nih, Om. Gak ono 24 jam. Ibu meniki tahu ngono apa ora? Tangisan ya mestine ya. Botol nang omah, guys. Kak, wis biasa saiki. Mari. Lah aku gak tau mulai kayak tahun 2019 iku aku gak pernah apa jenenge? Gak pernah bodo ning omah wisan kan dari 2019. Berarti wis terbiasa. Agak enak aku ya terbiasa. Itu tau enggak? Tapi makan nangin no penalti. Iya. Aman. Wis ketok ae ndekne. Wis makan nangin. Gitu ae wis. Kalian ae. Kayane. Aku kurang biye lah jane iki. Dek niki ceritanya lagi. Makan, guys. Mendem lontong, guys. Lontong ndi? Nek dhewe. Lontonge Dimas. Lele. Saiki urung aja kok ilmu ngono kuwi. Mbak Pali kacerne. Kacerne apa? Sing ngomong sapa, Indah? Salahku. Memang dhek mang aku suara yo. Iya kan? Ya kan ngerti dhewe kan, Mbak. Pemirsane gak ro. Ngerti dhewe. Aku suara emang sok urungne. Kandang. Allah Allah Allah, bagus 21 plus ngono kok. Nah, aku 25 plus sih, Mbak. Ya yo lewo. Wes, iki dadi dene nek penerbangan ki besok, guys. Makanya dene nanti malam ape balik ke Semarang. Sebenarnya ini juga enggak libur. Dene menyempatkan waktu mampir rumah karena ning Semarang kan terus ning rumah. Heeh. Moro-moro banget ku yo. Heeh. Langsung pesen tiket, mari landing langsung pesen tiket. Terus besok aku ana flat meneh. Besok gak pengen ning ndi? Besok aku ndek di mau Bali. Semarang, Bali, Kupang, Bali, Semarang. Empat landing. Bayu.
Selempok. Cari uang, nggak apa-apa. Cari uang. Nggak apa-apa. Gue masa depan yang sangat cerah. Yang sangat cerah. Ayo. Jadi mungkin gue kalian guys yang naik Lion, maskapai Lion, ketemu karo temen gue kia, joleli. Disapa. Disapa. Nah iki pecuca-pecuca tapu aja. Gak pernah aku yo. Aku selalu senyum mas Anamin. Senyum, sapa ramah, salam. Oke okay, selalu pas tanam. Gak tau aku macucu-macucu. Terneh kan pancen kudu ngono ya lak. Kudu ramah ngono. Bapal ayo bapal. Ayo wes ngelang luwe mbak. Ayo mbak. Ayo mbak. Ayo dirimu deng sing akeh. Nah iki sing asli dini iki pengen cilok kuah guys. Tapi cilok kuah tutup terus sih. Jumat iya okay, terus. Jumat memang libur. Maksudku nek aku neng kene iki tutup terus. Yo dirimu. Lepaki pas prei lho. Pas anu, pas gak buka. Nanti ini nenek omahi mau sakcerit ngono tok. Paling suwe libur berapa hari lah dirimu? Dengnya aku sebenarnya libur pirang dino ya, setengah bulan. Cuman aku mah mulai waktu nek revise enek schedule dadakan kan, jadi aku gak mulai. Soalnya biasanya ngono. Selalu kan. Cuti ini ora mulai. Iya kan. Liburan. Abot liburan ini. Iya. Maksimal iso dadi pramugari umur pirang? Umur 28 nek cewek nek cowok 30. Maksimal. Berarti nek wis luwih kok kuwi di anu dipecat. Kira dipecat pendaftaran baru Mbak. Oh, pendaftaran baru. Oh, pendaftaran baru. Berarti. Cek iso ayo, Gas. Heeh, ndang. Apa pira? 26. Oh, 29 enggak iso, Mbak. Loh. Tuh, langsung kena mental ini langsung ngono. Di gerene 2. Kuwi, guys. Ora apa-apa wis kuwi. Kuwi. Dua misi dirimu saya 28 kok orang kurang gak mau nonton? Iya, gak sih guys. Gue kayak mendem lontong kok. Aku udah lontong jadi ngeri-ngeri. Kenapa? Aku kasih ini, ini masih bar mangan. Tapi ya wis lah, dibangi kue. Kenapa kita? Terus aku tak ngono kue ya. Nah ya, kenapa kita pesennya kue si Jidok guys? Karena ini jumbo. Iki yuk jumbo. Iki untuk soalnya nak satu-satu nanti kebanyakan. Torneh menjaga kesehatan guys. Porsi rame-rame. Iya, kiki lo kolesterol. Kolesterol. Ya, tapi dirimu aman tau, gini kolesterol tau. Ono i. Nah, ini aku ngeluh mas Anam ngawal lo pol. Permangan apa? Nggak, Medina mangane tunjang. Nasi padang tunjang. Seminggu mas Anam mbak. Bayo lah, kue yang ngono i. Aku gak ngerti, terus mari. Jenengnya kue saya gula penyakit deh kue. Terus, sesoknya aku tuh apa? Sate kambing. Ya, padahal aku wis ngono ya. Padahal aku kok ngeluh jare. Kali aku kok ngeluh jare. Ya Allah, iki guys enek sumsume lho. Mantap guys. Jadi kalian iso nek misal pengen soalnya pedes, iso ditambahi sambel, kayak kerupuk yo enek. Sambel. Enak ngene iki pokoknya. Mantap. Yo kan, ngeri ya. Dede masih ngurung-ngurung saya aku roh. Pandan yuk. Cobain ya. Roh iki lho, roh lontong. Lebih cipta. Gimana nih? Ora-ora wis lho. Nek emang kok mah ora. Bontot sego. Tapi iki ora cocok iki, Mbak, ketok iki. Masuk gigil nganggu sego. Sego. Ya tapi masalahnya umumnya deloke seringnya nganggu lontong. Iya, marai. Yuk cocok aja sebenarnya nek tiga mulan yuk enak lontong sing nganggu sego. Kini-kini kenapa guys? Semari syahdu ini gitu loh. Kini ini gitu loh. Jadi di bawah pohon. Pohon itu nak sore ijen no. Enak ya karo senja ngono. Ini tutup jam piro ya? Oh, kalau mesti sampai jam 3 wis entek. Ngene kene iki gak iso diprediksi soalnya kadang entek luwih cepet, kadang ngerame iki jam 1 jam 2 wis entek. Enak sing ado-ado saka luar kota pengen mrene yo kadang kentekan. Ngono guys. Ayo kok menjamu Laila yo. Ayo Mbak. Dene soalnya wong ado guys saiki wis sangat gak wong cepu dek niku. Karo aku nek misalnya rekomendasi makanan yang kene mesti teko iki. Ngeri dene. Wis pirang taun aku gak tau rene, gak tau mesti gak menetap ngono lho. Aku pas numpak Lion kayak ada orang kowe ya lah pramugari ini. Kenapa ya? Kesel aku. Aku pengen ini lah berdoan kowe bagi kerja numpak Lion Air Yurasi kok tau iyo layo. Aku pengen ku masuk kui ngetepain pas lelang. Ayo berarti sosok kau neng Bali yuk.
Kok Semarang ngono lho yo. Kok Nayoman lha iso sok ning Bali. Duit masamu apa karek metik kowe. Kan sok ning Bali. Kan kok Semarang to ambek aku pramugari nang. Mariku langsung mulai nang. Mau ngetutno kowe anu to ben aman. Wes guys aku tak yo makan engko dilanjut lagi makan dulu. Ger. Ngelup ikan gurih. Ini sini, Pra. Anak lah. Seger ya Allah. Bariki anggar suambat ngono tetanmu. Yo sambat lah. Ini suka hidup. Sambat sesok mangan nek. Kuyoi. Eh kan? Ora bakalan dia kapok. Ora kapok. Lah kok esok kok sudah drop. Mbok balik nang ngono tetan. Cucuk peh kok iso. Ya Allah, kita iso enak banget ya. Ngene lho. Entek kok e. Iki mau sing jumbo guys. Dadi ning kene iki enek sing kecil. Enek sing sedang, enek sing besar, enek sing jumbo. Dadi sing pol jumbo iki enek iki ne. Enek balungan iki. Ora ngeri. Gregas. Lela wis. Wis kenyang. Entek nola. Iki ora. Ya Allah, dirimu sing ora tau ning cepu kok. Ya Allah, ngene iki terusane. Gak suruh apa-apa langsung libas habis saya. Enggak aku, mbak Pak Palupi aja terus. Emah? Ada emah. Barek aku. Aku gak lemu. Ya Allah, Pak Om lagi sak biting ya. Masak no, nak rantau. Nak rantau, mama tuh. Entah. Gue nyesel lho, Rabu. Entah no. Ini Mbak Jessica orang sudah mulai dino iki guys, ternyata ya Mbak Palio. Jadi DE mantuke sesuk jane ning ndi? Apa neraka? Apa neraka? Wes guys, engko lanjut.